Siwi. Rameja kakung lan putri keparenga ambukane kesenian reyok tradisi krida budaya sampun siaga ikate menawi lepat nyuwun kenging pangaksami Rameja kakung lan putri keparenga amir sande krida budaya warna tansah marasuti tina bena saking sambi kala tina bena saking sambi kala timun rujakane ana bae sajane sekar pisang pisang sesajene karya linulutan linulutan mreng sasampa linulutan mreng sasampa wasting sari sari leksuka kang warni yuwaku mandang rahing sira wis dinasti raja sarapa sarapa buntal seta kresna tinanggana karya sumrai indriya raja rujak nangka rujake para sarjana aja ngaya di mana lestari widodha rojak-rojak muni bumbune mrica sawiji ati-ati yen nganti nyikrani janji ae ye ya he ya ae he ya Yo, ayo cok, lumaksana makita kita cok, iya, ayo para kadang, krida budaya warak, monggo, sami mersudi kesenian Jawa, iya, ayo cok, yo, ayo, Sora-sora manegara kumurro Sora-sora manegara kumurro Sarane wadya kumyung gembira Praprata yudha prapandawa Labone korang astina aprajane Kurawa gugur satengahing
sujoga wigembira. Jarum-jarum wong
kono. Halah yo wis kangen kabeh. Wis geger. Ambyar li.
bubuk sih, bubuk. Iya. Alah, sing takon bubuk kono sing bubuk kene.
perlu diragengaken nggih. Mas Sukro minggah panggung. Absen. Mbahne nangis. Mas Kabul. Ngegong sik sedelo. Ngegong. Mas Kabul munggah sik sedelo, Mas.
Rataya